samara pamoring sukma sing laksmaya winaya ing asopi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyap-liyap bengaluya indah pecating sumpena Wilahing awigna mastu Purama Sidhem Aum awigna mastu Purama Sidhem silat mring Hyang Jagat Karana Sirang Tandha kawisisaning bisana Sana sinawung langening mila pesta maksih lestantun lampahing Buddha jinantara tutur katulata-tulutulat mreh leding parabdya winisuda ngupama pramengris kara karana ing jaman Purwa Oh, awit nam astu Arahayawa sagung dumadi Pinardi tameng lalata mangkita kapusana haning gumita tawang rengging perlambang matumpa-tumpa Marmo panggung sang murwahing kata segebyara dumadining wayang Purwa Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng gunung Musurasa yen narasaya karaos mulat sarira hang rasa wani uruhing diri rasa rumangsa rumangsanti lir jalma ngilo kaca jarweh wis rinakup caing carita becik wis kagelaring madyaning pageliran yaiku sejatri amriksan pagelaran inggit Purwa Surya Candra Daru minyawang Kartika wis kinurba udrating kawasa sahari ratri hangidri bawana perwateking dosina gelir kemanti temadat dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarpabat Ratunglan angkarta mangkarta yusiniram bunte japating rembyat datu padang ing kutu-kutu walang ataga buronono yang brata dadya pranantan pawicalan padang tarwangan sinari sanggang nanging sumber bangan jagat mungging jagat wetan mungguh-mungguh mungging kalengan mukarabang merengangkah lamun kaheksiaya andilat-andilato bumi saya dangu sumurup sang Hyang Ngaraka katon semebelak kanan kiri ning abang esmu jentara kapur bawan sinaring sang Hyang Basanta tanam tu katon ijo royo-royo amanggu gunung ingkang katon biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinempolan gendanu kasil ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu saleh ing kawula dasih dene larsa ngupya buka garap tegal sawahe angluhur silur tanhono pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garu lukunde hagiring raja kayane samana pirembagan Samarwangi Sanggang Arkosa dangu saya inggil wis katon melok sinar jagat dunung ing keblak papan lor kidul wetan kang kulon sinaring jagat kang sami rebut yada rebut teja rebut kekuwung perandini datan ana ingkang bisa amadani perbawaning kekuwung ing praja negari ing Astina ya negari Gajah ya Liman Benawi ya negari Guru Janggala papan cari kana pambukaning kandha syarat ring mangke negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toyaning Benawi trampi baing samudra binang langut kang tanpa wagut pegating paningal kapanta uruting Cakrawala wane-wane cakring bewisik sawana kineping jurang corong kinepung gosirung kinarya sesuing silawet bang sarang burung wonten ugi pasisir antara sasana jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir tanam tuhang rembuyung royo-royo karang kitri perwiriran klopo bumi subur pasiten mawur sadengan tinandur tangkal tumangkar kaweryan dadi gunung-gunung beban sing kandhang rangsang langit lenggak lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang pring tirtane iline kang minara-para pelayune kang tinampi waduk binentung-bentung kinarya ngileni sawah yang pategalaning sang Marakisma mokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah keng sela sadaya tinanduran kang murah kapipan diwa Bathari Siagar Pasabinan Yaya Rukmi Sarak kang pinangka pratiwi
pategalan rengga prawijing kang ngrembuyi godhongane ambiyep kowe nganti kaya manglung-manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadetan kujiwa jinawi tukulan kang pawis karo sanding diri ingani raja kaya tewen sansaya ngrembaka lamun jangka glareng mangunan lamun wanci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang datana carane kandhang nganggo nancing palang labet tebih saking tindak durjana cuti samya sayek saeka kaptya karuring nusa bangsa tuwin negari ing Astinapura wana ngimbaning gunung anggung rinuksa menes taruna tumurun trah tumerah sadhe dadi hurik-hurik aneng lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet mring sesanggeman sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya wada winodhanane mumat sinapatan daya dinayan sawiji jes mapan sejati ning jejiwahan kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temahan babar karya kenging binasaken negari Ngastina lakus melagya mancik mring jaman kencana panjang munjung pasir pamukira jinawi gemahri pakar toto raharja dasane guru kang gedhe bari padang jagat tidur kukusi turtadu kuncarane turta kasus ring kanca praja lasin tentang kewareng caket amengku pernatane ngadil praja negari Ngastina wis ana pernayu dewi-dewi lamun kethek arane Pragusa Buta Prajeka Dewa Wisik Pendhita Peparap lamun alindra ora jejuluk jejulurane Sang Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Jaka Pitana ya Sang Prabu Suyudana ya Sang Prabu Jayapitana ya Kurawendra ya Gendari Suta ya Dastara Pratmaja ya Sang Paripamangsa yen ngajejuluk Sang Prabu Gandharya Sang Nata Arsul Gamaring Dampar Kencana tatan montor-montor ispating Bathara Yayah Sang Hyang Bathara Kuwira dewaning kasugihan Ngejawantah binayang-bayang sagdaning para Hapsari Apsara mangku tanggung Jaka Paloro-loro yayara ping samudring daratan saking kathahing ranggenya Sang Prabu Jaka Pitana mangku sangjaning para kawula tasih wonten negari Ngastina sinten to lajeng ingkang pareng caket dene pangarsa muhung Sang Nindya mantri pangreksa muka negari ing Ngastina pidalem plasa jenar negeri Sang Kirkanapati Arya Sengkuni ya Arya Suman ya Bambang Trigantalpati manggaraken palenggahipun pandhita saka lima nujung negari Ngastina negeri Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Baratwaja Putra ya Sang Wipra negari Ngastina katon moncer perbawanding negarane wong aprang karana ing mriku dumunung Senopati ning Agung Adipati ngawong negeri Sang Nata Prabu Karna Basusena ya Sang Suryatmaja ya Surya Putra pamungkasing pasiban nggih Sang Raden Harya Karata Marma satring toya tinalang mulat sangjaning para kawula samya ganteng pasisiran jejel riyel rapat popet pipit prasasat atau pandenggol datan pesela labar sekanteng muruse beng jawi amluda gendera rontek umbul-umbul kiterangan danu yayi mondi mangsa labu paing mekar medi jamur bat mangsa rendeng tumbang ngrang mengko jati ngarani mangsa katiga sadaya pratandha bilih Sang Nata Prabu Jaka Pitana arsa medharing sabda pandikan ingkang dereng kawedharing lisan Om Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana dari ningsun Werkudara den kapareng alon ngandika
Sritinon neng pasewakan pusana maneka warna sebab puspiteng udyana myang mansra sarwarokma ranggeng maneh Narawata Obro prabanya kang sumirat kenyareng neca laliwaran sisireng tatit wimbo kekondom ingin katyubeng ma ruto mondo saparan kang mangambar aku ngas ya Istunggara jagat manik raja dewaku Yuang suksmana kang adiluwi ana sasmin paring sejagat wasisaning Bathara nun wangge paman Pati Arya Sangguni paman Pati Arya Suman paman Trigantal Pati Plasa Jenar ayo ndadekake kaget pakenira paman Pati sira ingsun piji wonten kajengan panira paman Pati Arya Sangguni paman Pati Arya Suman
Kawula notno ninggih non amit pasang Kalimantabe sinabeta ngila-ila tebena saking siku dendhaning Ubathara. Kawula notno nggih anak Prabu. Wanter sabda tama paduka angger Prabu Jaka Pitana miji dhateng piswanipun ingkang paman kepatihan. Blaka suta blak kotang terus teranging jawi sanget kuwatos sing manah. Pindaran salamba pinanjering alun-alun najir menawi nampi dukanipun nata ngastina angger Prabu Duryudana. Nanging sareng ingkang paman sampun caket wareng dening romangarsa wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana. Manah kula tebih saking raos kemarasan wontenipun namung bombong twin seneng bebasan kejugrukan wukir sari kalpaning samudra madu nggih kawula notno ninggih. Kepareng kula nyadong dawuh timbalan paduka angger Prabu Jaka Pitana ingkang paman kepatihan kawula notno. Paman Padari Sengguni katiparan pawartane para kawula jernyata jengandika ingkang ingsun pasrahi minangka dadi badal wakil ingsun sun jaluk pranata tata rakiting praja negara Ngastina aturna mring panjenengan ingsun samendika jeneng ageng karempin paman Sengguni menawi paduka dangu bab tata rakiting kaprajan negari Ngastina tartentu sadedatan badhe anguciwani karana samya para kawula samya sayek seka kapya karya luhring nusa bangsa ten negari Gajahhoya mandhapipun dumateng Sang Jepara prajuritan kadang paduka pun para sata Kurawa datan kendhat nyonya tansah kegeladen olah kridaning aparanggir pramila sawanci-wanci praja paduka katempuh yang parang muka kula kinten boten badhe anggepok koncanipun anak Prabu Jaka Pitana lepat keparengan nyendu atur kula remuk keparengna nyawurna putung sumangga kabandhemna kawula ana ninggih. Wah paman Sengguni ya damel bombong dasing sun teka jangkep kang dadi aturmu paman pakaryan utama tindakna selawase urip paman Sengguni menapa ingkang sampun paduka dawaken kula mboten badhe suwala namung dereng lan sak sampunipun kepareng ingkang paman ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhaping padha paduka angger Prabu Jaka Pitana angger Prabu Duryudana sampun kula tampi dawuh sami-sami dosa menapa iki badhe kula sandhang jar paduka ijing ngantika tiyang sepuhipun Jaka Pitana nanging sepatur ki paman kaprayogan lenggajing ngantika sampeyan paman Padari Sengguni wonten kajikan manira nggih nyosowan paman Plasa Jenar sampun boten kirang secanggen kula ngabyantar wonten ngarsa paduka nggih anak Prabu kawula ana ninggih durmangke bapa Durna bapa Reban Kumbayana bapa Rebaning Saka Lima bapa Durna bapa Baratwaja najan kang putra pun Jaka Pitana ngaturaken kasugengan pambagya raja asung pasegan panakrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka paman Kumbayana paman Saka Lima. Oh, oleh astaka swala sila bertapa sumorante Allah. Kamanaga kula gopret gantil buntuting selikur. Nyun mangapunten kula suwun wonten ngarsa butuh anak Prabu Jaka Pitana ngaturaken kasugengan sampun kula tampi nggih sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa. Wonten namung bombong tuwin marem mongko tiasipun ingkang paman Saka Lima. Karanten nyumurupi kawontenan praja negari ing Ngastina ingkang pendak-pendak dinten sansaya kunca ranjayang bawana derajat kalenggan paduka anak Prabu Duryudana anak angger Ngastina mboten kirang asung pasegan monokrami sampun ingkang bapa tampi kula semantur ugi ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk nggih anak Prabu Jaka Pitana paman Kumbayana sampun kula tampi damel bombong tiasing ingkang putra pun Jaka Pitana bapa Reban Durna kula non kaprayogaken sampun boten kirang cita Kakang Adipati Karna Kakang Suryatmaja Kakang Suryaputra Kakang Adipati Ngawunggu Kang Rayi dalem Jaka Pitana ngaturaken pambagya raja Sarawu jaduka paduka Kakang Prabu Karna wonten praja negari Ngastina Kakang Prabu Basusina niwang sukmana kang adilin luwih ana sasmintaning sun jagat ung bawana langgeng sinugita tanawrat pareng nampi palilah dalem paduka Yayi Prabu Jaka Pitana sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa anggen kula ngadhep ngabyantur wonten negari Ngastina Yayi
Ingkang Raka ngaturaken salam taklim mugi konjuk wonten ngarsa Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Kula nekna ninggih. Sampun kula tampi damel bombong dasipun Kang Rayi. Kaprayogan oleh Paduka. Palihat dalem sampun boten kirang prayoga pisan kula Yayi. Dimas Kartomarmo kadhaipun Kakang Toya Tinalang. Padha kanthi prayoga sawanmu satane tatanan barisane Purwadya Pring padha gantung sibuk. Aja nganti padha saur manuk Kurawa aja nunggu poting delajik. Jenenging senedya anem Rama wigatining pasewakan Kartomarmo. Baunun Nuk iki jawaji sembahan kula. Pangayoman kula nrima dawa teng delahan Gusti kula Sang Nata Kanjeng Koko Prabu Jaka Pitana. Wander sabda paduka miji dhateng misanipun Kang Rayi sedaya ingkang sampun paduka dhawaken kula boten badhe siwuluk namung dereng lan sak sampunipun marang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Sinuwun ngastina Nuk iki Kartomarmo tak tampa pangestu ingsun bae tampanono. Sampun sanget anggen kula pundi prayogan anggon mengadhep sampun boten kirang sekeca sinuwun. Nurwake paman Sengguni. Paman Padari Suman, Paman Trigantalwati, kula nuwun wonten pangandika dawuh dalem paduka anak Prabu Duryudana kula nyadeng dawuh nggih. Mesti mawon dadosaken gurawalan manahipun paduka ijing andika Paman Harya Suman. Bewa paduka Paman Kumbayana datan kantun Kakang Prabu Karna wiwasanya para kawula ing sami sibu. Mangga menapa ingkang dados darunanipun Kang Putra ngawontenaken pasewakan agung ing beneh kelan padatan. Pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan kula namung badhe ngrembak babagan pejahipun para Pandhawa nanging beneh kelan padatan sapangke sagendakan punika kula namung badhe ngrembak babagan kados pundi srananipun anggen kula badhe ngreksa katentrepaning praja negari Ngastina. Panilah dalem paduka Angger Prabu Jaka Pitana kemareng kula nyuwun wedharna kang saknyata nggih wedharna kang saknyata menapa ingkang dados gegebenganing manah paduka anak Prabu Duryudana. Ingkang paman kepatihan nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabdatama dawuh pangandika paduka Angger Prabu Jaka Pitana. Wah! Semanten ugi ingkang paman Sukalima nggih. Kula badhe midhanget menapa ingkang dados pangandika paduka anak Prabu Duryudana sakmangke. Kula sampun siaga ing gati samata ing diri. Kula arsa mabuka susilasta midhangetaken pangandika paduka Angger anak Prabu Jaka Pitana. Kawula nekna ninggih. Paman Sengguni, kula wonten timbalan. Paman Durna, kula wonten dawuh. Kula namung bingung salebeting manah kula. Kejawi bingung kula ugi redeg kula ajrih. Karanten kula bibar nyurasa serat pustaka Weda Purwa. Ingkang mapan wonten pakedongan pusaka negari Ngastina ingkang ngrawacaken babagan jaganing jagat inggih punika pecahing marang donya ingkang kaping sekawan ingkang aran Bratayuda. Pawan sumedha tiasipun Kang putra Duryudana amargi Kurawa dereng nyawisaken Senopati agul-aguling paperangan bebeteng tinanggulang ing pabaratan kuwatir manah kula kalamun sak mangke kawon lan kelangan kamukten nalika manjing perang Bratayuda mengsah kelawan pun kadang-kadang kula pun para Pandhawa pramila wonten mriki gandeng kula ngarawuhaken lan ingkang badhe kula suwuni pangandikan dawuh mriki namung paduka Paman Kumbayana ing Sukalima Jaba Padurna ingkang minangka dados gurune wong perang Kurawa paduka gladi paperangan semantur ki para Pandhawa kula suwun niku paduka Kanjeng Paman Durna Kanjeng Bapa Paman Durna ing Sukalima Bapa Paman Kumbayana panjenengan kang Puspitarum kasilireng samirana mrek sekar kadung
danyo ong ding maweh raras arep naning driya oleh kentas waru kimbal manyar-manyar duk nang dungkul wana alas dadi wana iki kajasetanipun ingkang bapa ing saka Limangger sareng kula midhanget paduka ajrih tuwin sumedhot yasipun anak Prabu Duryudana kados pundi kawontenanipun para satukara mbenjang nalika ngadepi kawontenan kodrating jagat ya jangkane jagat pecahe perang donya ingkang kaping 4 ingkang winastan perang ageng Bratayuda inggih pangandikan punika ingkang sampun pantaraning dangu kula antu-antu pangandikan punika ingkang sampun dangu kula anti-anti benjang menapa paduka menika menggalih babakan kasudipyanipun lan kados pundi kawontenanipun para sata Kurawa inggih Ger inggih sejatosipun namung gumurundeling manah namung gumana musik manahipun ingkang paman Sukalima kula namung saged ngudarasa karana kula ajrih nampi padendan paduka anak Prabu Duryudana menawi kula mboten pun dawuh matur kula mboten badhe matur nanging sareng samangke kula midhanget pangandika paduka kula paduka suwuni ga pamrayogi menggah kados pundi anggen serananipun para sata Kurawa anyapaken nyawegakaken kadang-kadang para sata kula anggenipun badhe napaki perang ageng Bratayuda nggih paripaksa kula kedah matur nggih Prabu Gandeng paduka sampun rewaca midhanget menapa nggih dados satur kula paringa dawuh inggih Kurawa menika benjang badhe mengsah kaliyan para Pandhawa mboten wonten sanes mungsuhipun Kurawa menika benjang namung Pandhawa awit sampun kacena lan sampun kawistara perang Baratayuda menika perange trah Barata dados wong sing liyane trah menika mboten saged nderek perang paperangan pabaratan perang Bratayuda menika mboten saged nggih lajeng mungsuhe Kurawa menika Pandhawa Kurawa menika kedah saged mangertosi karingkiyane mungsuh nggih kamangka kula menika dados gurune Kurawa kula ugi dados gurune para Pandhawa ngemuti lampan nalika jaman pendadaran siswa Sukalima Kurawa kula dadar terus kula nggo lawuh kula teter kasudipyanipun kula cobi kadikdayanipun kaya ngapa kasile anggen kula mulang kaliyan pun para sata Kurawa lajeng Pandhawa semanten ugi kula tandhingke kula campuhke kaliyan pun para sata Kurawa nanging elakipun lho nggih kamangka kula menika pirsa kula menika mangertosi dhateng ringkianipun para Pandhawa elake kok Pandhawa niku cacahe mung 5 Pandhawa cacahe mung 5 Kurawa cacahe 100 menika rak mboten sak babak cacahipun mboten sak traju jumlahipun menipun timbangaken kaliyan pun para Pandhawa ingkang namung tiyang gangsal nanging nalika pendadaran siswa Sukalima lole diantenan Pandhawa iso ngalahke ngundurke kaliyan pun para sata Kurawa Pandhawa saged menang saged unggul ing ayutan nalika jaman lakon pendadaran siswa Sukalima menika kula bingung kamangka kula menika mangertosi Pandhawa niku ringkihe ingkang endi Puntadewa menika karingkiyane napa Werkudara menika keringkiane napa? Janaka keringkiane napa? Kembar keringkiane napa? Kula menika sampun hafal. Ternyata limrah, kula ingkang dados gurunipun para Pandhawa. Guru kuwi mesti mangerteni marang karingkiane bocah. Contonipun, nalika Pandhawa kula wulang ken ngeten, piyambake mboten saged nglampahi kanthi tuntas. Kurawa iso nglakoni kanthi tuntas. Menika teges menika dados keringkianipun para Pandhawa. Kasawangsulipun Kurawa kula kon nglakoni prihatin, Kurawa ora iso tumus. Kurawa ora iso lulus, nanging Pandhawa kula dawuh supados nglampahi prihatin, Pandhawa saged lulus. Semula anggenipun nglampahi laku prihatin. Bentenipun Kurawa lan Pandhawa menika wonten
dudu munung wonten ing rasa prihatin rasa panelangsa dhateng gesangipun piyambak-piyambak. Contonipun Kurawa kula dawuhi kungkum dereng dikon mentas pun mentas entek-entekane ra 3 sasi Kurawa damel kasus. Sinten niku Kakang? Dursasana nika. Kula bucal teng negara ngawu-awu langit menika. Bentenipun Kurawa kaliyan Pandhawa menika namung dumunung wonten mriku. Lah, menawi bab laku prihatin Pandhawa unggul, nanging menawi bab lahir Pandhawa menika nuwun sewu Pandhawa menika taksih dereng saged bentenaken pundi ingkang lahir lan batos lan pundi ingkang gadhahi niat nista badhe anduwa utawi badhe nyintrakani dhateng gesangipun para Pandhawa menika Pandhawa dereng saged bentenaken Pandhawa rung iso mbedakake. Contone pripun? Saniki kula aturke mawon. Nggih. Kurawa ki cetha grincane nek dikon nglakoni prihatin. Dadi umpama arep numpes Kurawa menika seranane gampang. Aja diperangi Kurawa ki aja diperangi. Nggih. Mergo nek perang mesti Kurawa menang. Sing ngomong sapa? Lho kula. Lah nggih. Sampeyan apa pun ngerti dalange sinten, lakone napa? Kurawa menang mungsuh Pandhawa kok kasembatan niku Kurawa niku aja kok mungsuh Pandhawa. Kurawa niku mungsuh Panakawan kemawon kalah lho. Mungsuh Petruk, mungsuh Bagong, mungsuh Gareng menika kalah lho. Depate kula wonten dawuh. Kula kok ngerti enten sirah metrungul niku. Enten ngen ngisor debak. Ora kebrebeken Pak ya. Senes niku sing dirembug saniki kula tak takon. Nggih, sampean maring dawuh keringkiyane Pandhawa. Lah, ringkihe Pandhawa niku napa? Pandhawa niku cacahe 5. Nggih. Pandhawa sampun nampi kanugrahan ingkang aran Wahyu Panca Manunggal. Panca menika 5, Manunggal menika dadi 1. Nggih. Menika Wahyu namung pantes dipun gayuh dening pun para Pandhawa. Awit Pandhawa menika 5 ring atunggal ingkang ora isa dipisahke. Nggih. Lah carane golek keringkiyane para Pandhawa, lah Pandhawa aja nganti didadekke 1, Pandhawa kudu dipisah. Seranane kudu mangerteni keringkiyan siji lan sijine. Keringkiyane Puntadewa napa? Puntadewa niku nalendra sing kondang ikhlas. Nalendra sing kondang getih putih. Ikhlas lahir lan batine. Aja kok bondo donya, aja kok kulawarga. Najan uripe dhewe nyawane dhewe, waton kuwi dijaluk kanggo kamuktening liyan. Mesti Puntadewa menika bakal masrahaken. Nggih. Dadi Pandhawa menika utawi Puntadewa menika ora dadak diperangi. Puntadewa menika ora dadak diteter lahire. Awit Puntadewa menika mboten iso perang. Nek kocap nesu nggih bener dadi buta sak gunung peranaan menika leres. Nggih, Kakang Durna nggih. Nggih. Kula ugi nyekseni piyambak anak Prabu Puntadewa Tiwi Krama matek dadi buta sak perbata siwi agenge can gegirisi. Nggih, nek kon perang bluk. Buk men boten Puntadewa niku. Nggih. Ning ringkihe nggih niku Puntadewa niku gampang arep mate Pandhawa niku Puntadewa niku gampang. Jak teng negara Ngastina Puntadewa kuwi arep tak pateni kanggo srana kamenanganing para Sata Kurawa besok nalikane nglakoni perang gedhe Bratayuda. Puntadewa mesti nganglungke janggane monggo. Pun dibelah ngoten mawon. Puntadewa menika ikhlas, Puntadewa menika ikhlas. Nggih. Nggih Kakang Durna. Nggih. Bojo dijaluke dinake. Nggih. Janjane Drupadi menika nelangsa uripe karo Puntadewa. Liripun nelangsa. Drupadi niku nganti karepe pakmu mbakku dimaru. Pakmu mbakku goleke kanca. Mergo panjenengan paduka jeng sinuwun ngamarta menika dadi wong lanang ora iso ngancami wong wedok. Pendak-pendak ana Nanendra Raja Narpati sing arep mboyong kaliyan pun para Drupadi kok namung badhe pun pasrahaken menika. Kula minangka wanita mboten gadhah derajat pangkat kalenggahan, kula mboten gadhah wibawa. Puntadewa sangka ikhlase ora gelem di bojo loro. Mangkon pun kula niku pun nate nembung dateng pun Puntadewa nggih anak Prabu Samyaji. Ingkang garwa pun Dewi Wara Drupadi badhe kula damel srana lantaran tumedhaing wahyu kamulyan. Kurawa badhe nampi kanugrahan serananipun Drupadi mapan wonten pertapan Sukalima. Janjane niku mengkin arya pawadan, janjane Drupadi kula pangan.
Nggih. Ning kaya mesa diparingke. Alhasil kula mboten sida mboyong pun Dewi Waradrupati dhateng negari Ngastina dhateng pertapan Sengkalima mboten siyos niku ringgih Puntadewa. Karinggiyane Werkudara ya Bratasena. Bratasena niku najan to digdaya sekti kalintang jaring perang. Godhek wong Simbarjaja duwe pusaka aran Gata Rujak Pala. Pala kemendem pala kesimpar. Nanging Werkudara menika gampang diapusi. Kok sampean iso ngendika Werkudara gampang diapusi dasare? Sampeyan apa ora kelingan jaman lakon Dewa Ruci? Werkudara kula kan mlebu teng alas Tebrasara. Alas Tebrasara. Senes. Werkudara kan kula kon ngupadi wujuding kayu gong susuing angin. Nggih. Karep kula ben dipangan buron wana ben dipangan bangsaning Drembabak teng alas. Nanging nyatanipun malah Werkudara kasil pikantuk werdining tembung ingkang namipun kayu gong susuing angin. Malah Werkudara nggih Bratasena saged merdekke saged iso ngerti werdine kayu gong susuing angin. Kula ora kurang akal. Werkudara kula kon nyemplung. Werkudara nyemplunga Samudra Laya, Samudra Mantana, nyemplunga kana. Karep kula ben Werkudara menika dipun plok kalian pun Paus. Dipun plok kalian pun Hiu. Banteng. Iwak kembung layur lan sak panukalane. Karep kula ben Werkudara menika mati awit nyemplung samudra. Nanging malah saged pinanggih kalian dewa ingkang momong jagatipun, saged pinanggih kalian jati dirinipun ingkang winastanipun Sang Hyang Ruci Bathara nggih Dewa Ruci. Malah ugi saged pikantuk wejangan kawruh kasampurnan sastra cetha pangruwating diyu. Sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati. Menika Werkudara. Nggih. Dadi keringkiyane Werkudara menika gampang diapusi. Gampang diapusi ning Werkudara arep wis diapusi Werkudara ora iso mati. Dados Werkudara menika mboten duwe keringkian. Padha wae ora sampean ki. Siji sing dirembuk keringkiyane Janaka napa? Janaka menika keringkianipun dhateng Wanodya, gawake sinden 8 ngoten niku Janaka pun kecek-kecek. Nggih, nggih. Kula nggih apal kula pun percaya nek Janaka niku keringkiane mesti babakan wanita. Nggih, leser. Leres, aku leres. Seranane pripun nek arep ngapusi Janaka? Golek wong wedok sing wis ana penyakite. Terus Janaka jak teng Ngastina. Nggih. Wong wedok sing ana penyakite kon ngrabeni. Nggih. Mesti wonten mriku wonten kisah-kisah Andon Asmara. Menawi Janaka sampun Andon Asmara kan wedok sing ana penyakite, Janaka mesti kenging penyakit. Damang penyakit mriku mboten saged dipun sembuhaken kanthi senana menapa kemawon. Obat napa mawon dereng saged nyembuhaken penyakit ingkang kula wastani menika kala wau. Ning Janaka niku duwe aji kasekten, duwe guna kasantikan. Piyambake saged ngracut sesakit ingkang mapan wonten angganipun piyambak. Nek ngaten Janaka mboten dikeringkian, mboten sida, mboten sida. Sampeyan ki wola-wali ngendikane pendhita ki ngendikane sabda Brahmana Raja ora kena wola-wali kok. Nek ngaten iki siyose Janaka dikeringkian apa mboten? Mboten. Lah niku wong wedok sing penyakiten, Janaka iso mareke dhewe. Kamangka niku penyakit janjane penyakit medis. Ning sing nambani Janaka nganggo metode non medis. Mboten nalar ngen. Kula piyambak ugi bingung lho Dek Pate. Lha ngene iki pripun? Kembar keringkiane napa? Kembar menika bocah lola. Nggih. Bocah lola menika ora ndek wong tuwa, ora ndek bapak, ora ndek biyung. Nggih. Nek wong ora ndek bapak, ora ndek biyung menika kala mangsane rasa pangrasane menika sok-sokane nelongso. Nek ana pangandikan gunem sing ngembet marang atine si kembar menika, inggih menika babakan wong tuane, piyambakipun menika badhe ringkih. Nek pun ringkih mesti lara kembange wong mati. Nggih. Dadi kembar menika matine ora merga diperangi, kembar Nekula Sedewa menika matine merga kepangan pikirane dhewe. Ora ngaten. Nggih. Dadi gampang sing dikeringkian Pandhawa sing dikeringkian iku mung Puntadewa karo Nekula Sedewa. Nek si Werkudara kalian pun Janaka mriku kula penggalih. Mengke kula tak buka primbon 1001 malam riyen. Pripun serane anggenipun badhe ngawonaken mateni dhateng pun Bratasena kalian pun Janaka menika. Nanging kula nyuwun pangapunten nggih, Rek. Bapak turu kados pundi?
Kula pitados kalian murid kula. Kula menika nggadahi putra siswa, kula menika nggadahi murid. Ingkang piyambakipun menika sampun tau tate tiyang sak negara dipun pateni. Mangka namung ijen. Nggih. Lajeng sinten putra siswa paduka mriku? Ingkang namipun Kalanjaya kalian pun Kalantaka. Menawi paduka ngeparengaken paring palilah dhateng ngersanipun ingkang paman Sukalima. Dinten sakpunika putra siswa kula badhe kula timbali wonten mriki. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawangsa sangga Katri gumulung mangromak ing wadya Katri gumulung mangromak ing wadya Kurta kurore kakiri-kiri Nanggono magawe glare wang-wangung Ngaten kula marem, ngaten kula pitados bilih putra siswa paduka paman dunusaken marantasi karya. Palilah dalem kula nyuwun pamit. Bidhalo paman dulur. Tata trapsilan nira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta
ngandika magawe branta Sumara jagat Manik Raja Dewaku Bawa Durna kula wonten dawuh mboten kinten babar pisan siswa putra paduka mriku wujuding dupriksa nggih nggih menika ingkang kula aturaken menika kala wau rumiyin ingkang nggadahi sejarah damel cariyos lan lelampahan piyambakipun menika saged Brasta Bante tiyang sak negara namung ijen menika ingkang ngajeng menika ingkang ngarep ingkang namipun Kalanjaya piyambakipun menika kagungan pusaka ingkang winastan Gagak Kresna Gagak Ireng menika lho dados piyambakipun anggenipun mateni tiyang sak negara menika ngginakaken pusakanipun ingkang winastan pun Gagak Kresna inggih Gagak Ireng menika kala wau jagat pangestu Nggara namung ijen nggih tanpa kantha tanpa kanthi katimbalana nggih ora mangke dhisik Kalanjaya lan sira Kalantaka padha kanthi prayoga sapratanira sakloron oning praja negara Ngastina latala bujleng-bujlenge blilasnan padha jek-jekan parang watu kami cicateng pisanipun ngabdipun Kalanjaya sinuwun sowan kula wonten para Janegari Ngastina tebih saking Rupita caken maring kanjemanan kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjara yo Kalanjaya tak tampa pangestu kuwe Tampanana sampun sanget kula pundi sinuwun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjara sinuwun yo Kalantaka tak tampa pangestu ingsun bae Tampanana sampun sanget kula pundi Bapa Durna kula ngaturaken sembah ya nggih anakku mutan pangestune bapakmu wae Tampanana ya nggih Kalantaka sampun kula pundi nyadong dawuh timbalanipun paduka dalem sinuwun Prabu Jaka Pitana wonten paring damel menapa sinuwun Kalanjaya kula wonten timbalan sayekti mung nuruti apa kang dadi pangandikane Bapa Bandurna lamun sira sakloron saguh brasta sarta saguh mateni marang para Pandhawa. Pancen menika ingkang kula ajab rinten pantaraning dalu. Namung kula menika bingung. Bingung sababe apa? Bingung awin boten pikantuk margi wonten pundi dunungipun para Pandhawa. Lan kula kedangginaken pawadan menapa? Awit kula menika kalempun para Pandhawa ngikit-ikit raos sengit salebeting manah kula sinuwun. Pramila gandeng samanggih kula gandeng sampun nampi dawuh pandika paduka sinuwun Prabu Jaka Pitana. Benjang menapa paringa dawuh tartentu kula kan kadang kula pun Yayi Kalantaka badhe bidhal mejahi dhateng pun para Pandhawa. Menawi paduka dawuh ingkang abdi pun Kalanjaya lan Kalantaka bidhal dinten sapunika. Kula aturi mas paosaken lan kula aturi nyekseni menawi kula ngantos lincat janji kula ingkang dados liru jangganipun ingkang abdi pun Kalanjaya lan Kalantaka sinuwun kula menawi bidhal sapunika dereng ngantos surup surya kula sampun saged ngasta duwen ngaturaken misungsungaken mestakanipun para Pandhawa kunjuk dhateng Gusti kula ing asna Sinuwun Prabu Jaka Pitana sinuwun. Dan siswa matur marang
marang risang mahayogi sang wipra kadiparan ngarsaning Hyang Huti pati jeneng ingsun bisa ngrasake prasetyanira kala Jaya lan kala Ndaka sakarune gandeng Gusti Wangsa kala wis nekani jeneng ingsun wis madhep lan mantep percaya kalamun sira sakloron bisa nyrenake lan pun para Pandhu mula tak pasrahi tandang gawe budal dina iki wah palila dalem mula nyuwun pamit ati-ati aja kaya bocah cilik tabalang puja puji santi kala Jaya lan kala Ndaka wingis katon lir landheping Trisula netra markata lir kabaranang Kakang Adipati Karna Wajeng wonten paring dawuh menapa nyuwun mapunten. Paripaksa kula majeng anggen kula sowan najan tanpa palilah dalem paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Nyuwun mapunten. Menapa paduka menika kesupen dhateng derajat pangkat kalengganipun ingkang Raka ngawangga wonten negari Ngastina menika kula kapatah dados menapa? Paduka menika senopati ning negari Ngastina. Lah, menawi sampun pirsa lan pitados bilih ingkang Raka ngawangga menika senopati ning Ngastina. Lah kok paduka mboten masrahaken kalenggan senopati dhateng ngersanipun ingkang Raka ing ngawangga. Nyuwun mapunten, kula kok rumangsa ora dikanggokke. Kula kok rumangsa bilih lenggah kula wonten negari Ngastina, jare kula dadi senopati kok kula ora didhawuhi mateni Pandhawa. Mboten wonten ginanipun kepareng kula kondur wonten ing negari ngawangga kemawon ya. Durna kula wonten timbalan kados pundi menika
kamangka sampun cemeplong rasing manahipun kang putra Punjaka Pitana bilih sesuwa paduka pun Kalanjaya lan Kalantaka sagah mejahi dhateng pun para Pandhawa nanging gelaning manah kula Kakang Adipati Karna ing pengangkah kula suwuni supados sabiyantu ngrumaja ngilekasipun Kalanjaya lan Kalantaka lah kotoko malah kundur rumaos boten pun anggep palengganipun wonten negari Ngastina. Oh, lole. Panjenenganipun Angger Adipati Karna menika teges taksih nggadahi wewatekan lare. Liripun kados pundi? Najan to ora didhawuhi iki gandeng panjenengane menika sampun nyandang gelar tuwin pangkat kasenopaten. Mbok ora didhawuhi iki lah mbok ya enggal cawe-cawe klungsu-klungsu melu udu ra ngaten. Nanging kok malah nglencati dhateng menapa inggih dados tanggal jawab tuwin kewajibanipun Angger Adipati Karna. Lole kula ugi ngeman dhateng lekasipun anak Prabu Karna. Kakang Durna, pripun Dik Juni? Nek sampean ngeman kula kok mboten. Lho sebabe Kakang Adipati Karna menika rak peranganipun para Pandhawa. Tata batin piyambakipun menika rak mbarepe Pandhawa. Nggih, menika rak ugi atmajanipun Dewi Kundi. Laras. Lah pramila nggih memper kemawon. Menawi nesu janjane nika niku wau le nesu niku ora merga le ora didhawuhi. Ning le nesu niku merga ngerti nek kadang-kadange adi-adine arep dipateni karo sing jenenge Kalanjaya lan Kalantaka menika kala wau lho Kakang. Ya nek nganti Kalanjaya lan Kalantaka dereng nganti tekan negara Ngamarta urung kasembadan mateni Pandhawa. Monggo Angger Adipati Karna pun mapan teng mrika ngandhake perkara sing saknyatane ning diimbu-imbuhi bebasan dandang kandhake kuntul-kuntul kandhake dandang. Pandhawa iso gebrongot merga sak omongane Adipati Karna. Ah mereka ora malah cilaka tumrap kula. Dipate, pripun? Sampeyan ki pikirane kok negatif. Pun tapi tados mawon kelawan lekasipun murid kula Kalanjaya lan Kalantaka. Mengke menawi begitu Kalanjaya lan Kalantaka menika sampun pinanggih kaliyan pun para Pandhawa digigit siung pengapit Pandhawa menika saged mati. Ngaten. Nggih. Nek pun ngaturaken kuwandane Pandhawa teng negara Ngastina, wih keren ngaten. Niku prayogi pancen menika ingkang dipunangkat dening kula sak kadang Prasatakara utamanipun anak Prabu Jaka Pitana. Bawa Durna. Kula wonten dawuh. Sampun ngantos ajri kanggelan para Satakara ketatno ngrumaja ngilekasipun Kalanjaya lan Kalantaka. Ngestaken dawuh garwa ingkang menang ngetapaken para Satakara iki namung patihe, patih sing momong Kurawa saben dinane. Kula menika rak gurune Paman sing pundi? Kula wonten dawuh. Kula kinten boten sadadak kula ngambali atur kula malih. Inggih ngestaken dawuh. Minjang menapa anggen kula bidal Mboten ketang sambung obor colok lintang nulya bidal sapunika Paman. Nggih ngestaken dawuh. Kepareng nyun pamit madal wasilan palilah dalem paduka Kanjeng Sinuwun. Ngatos-atos sampun kados lare alit. Kartomarmo wonten dawuh sinuwun. Buparno kang padha sepo ingsun nedya kundur kedaton. Nun ngestaken dawuh kepareng nyun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kartomarmo kaya wis ora ana dawuh maneh. Para gati ning mananggilan. Sang Natarsa Kundura ngedaton jelok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadheraken sang janing para Banjadi manggung tanggung Jaka paloro-loro. Ingkang sami ngambil pacaning Prabun. Kawis nyal saking mandra tindaknya Sang Sri Naranata lamun kacandra yayah Jawata kairing widodara widodari. Tansah marapan maring sok masinok maya winaya